Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhtar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Susun ila abaina wa ummatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa nakhususun ila Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu wa nawwara dhurriyyah wa nakhususun ila Syekh Muhammad Rawi Al-Jawi. Sayyidillah lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu ta'ala bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsalitsah. Nggih. Wal maqalatu tsalitsatu. Utawi iki iku maqala kang kaping 3 iku an Nabi Bakr As-Siddiq. Dan diriwayatake saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Man utawi sapane wong iku dakhala mlebu sapa man al-qabra ing kuburan bila zadin kelawan tanpa tambah. Ai tegese minal amali saking amal as-sholihi kang apik. Barang siapa yang masuk ke kuburan, masuk kuburan ini maksudnya mboten terus mlebet tenggene kuburan iki mboten. Maksudnya ziarah kubur, nggih. Tapi dia tidak membawa atau ketika selesai ziarah kok terus gak ono perubahan. Gak ono perubahan ini maksudnya sing asale gak apik kok berziarah kubur kok ya tetep gak apik. Nggih. Ai tegese minal amali sholihi saking amal kang soleh. Jadi setelah masuk ke makbarah ziarah kubur, kemudian amal ibadahnya tidak tambah, amal kebaikannya tidak tambah. Faka'anna mongko kaya-kaya setuhune raqiba napa munggah sapa man al-bahra ing laut bila safinatin kelawan tanpa perahu. Jadi kalau ada orang kok ziarah kubur ya, saat sambune atau setelah ziarah kubur kok kemudian amal kebaikannya tidak tambah, maka seakan-akan orang itu sebagaimana melaut ya, tapi enggak pakai perahu. Ngelaut gak tapi perahu, ya mesti wae napa kerem. Fayahriku ayat tegese fayahriku mongko kerem sapa man gorkon kelawan kerem la kholaso kang ora ana slamet iku maujud, keselamatan iku maujud lahu kadhe man illa kejaba biman kelawan wong yungkidhu kang nyelametake sapa man hu ing man dakhalal qabra. Ada orang ziarah kubur. Setelah ada ziarah kubur, dia amal perbuatannya yang baik-baik kok tidak tambah. Maka diumpamakan sebagaimana orang yang melaut tapi tidak menggunakan perahu. Sehingga apa? Dia akan tenggelam. Tidak akan bisa selamat kecuali ada orang yang menyelamatkan dia. Jadi nek ziarah kubur niki kudune wong bari ziarah kubur niki ya kudune tambah apik. Ya, jadi berbicara tentang ziarah kubur ini yang perlu kita pahami bersama bahwa ziarah kubur itu dulu memang tidak diperbolehkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dulu. Tapi setelah itu diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisnya niku kan kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Dulu
saya, kata Rasul ya, melarang kalian untuk ziarah kubur, maka sekarang ziarahilah kuburan itu. Ini artinya bahwa menunjukkan kebolehan. Ya, al-amru ba'dan nahdi yusbitul yurithul isbat. Jadi ono perintah munculin niku kok sak sambune larangan, berarti menunjukkan ditetapkannya perintah itu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dulu, ya, ketika di Madinah, beliau ini hampir setiap sepertiga malam beliau selalu mengunjungi makbaro yang namanya Baqi. Setiap itu, setiap malam. Nah, ini kan dengan mengucapkan salam, assalamualaikum ya ahlal baqi'il gharqad, karena di situ banyak dikuburkan para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang gugur di medan peperangan. Ini kan sebagai bentuk bukti, menawi ziarah kubur itu juga dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ngene iki wau nek dhewe niki kuburan, teng kuburan atau ziarah kubur kok setelah ziarah kubur padha wae kelakuane, berarti kaya wong sing nglaut tapi mboten ngangge prau. Ya. Kama qala kaya dene wis dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam al mayyitu ma raono al mayyitu utawi mayit fi qabrihi ing dalam kuburane mayit illa kejaba kal ghariki kaya dene wong kang kerem al mutaghawwisi kang njaluk tulung. Jadi mayit yang ada di kuburan itu diumpamakan seperti halnya orang yang tenggelam, yang selalu minta tolong. Ayat tegese at-talibi kang golek sapa at-talibu kang golek sapa mayit li ayyuhotha supaya yanto den tulungi sapa mayit. Makanya itu banyak riwayat yang menjelaskan gitu Pak. Orang itu kalau sudah meninggal dunia dimakamkan, maka setelah para pengantar mayat ini sudah pulang, nah, itu kalau wong kuwi mau mukmin 7 hari setelahnya itu adalah fitnah. Fitnah itu artinya mayit itu akan didatangi 2 malaikat. Cobone mayit itu hari pertama sampai hari ke-7. Iku nek wong mukmin. Nek wong munafik iku sampai tak 40 dina. Niku dicoba niku. Isine teng ngriku niku wis ditekani malaikat mungkar nakir dan seterusnya itu di situ. Makanya kalau di kita itu kan terus kemudian ada tahlil. Maksudnya apa? Dinggo ndongaake si mayit. Jadi saat itu memang butuh sekali doa-doa yang kita panjatkan dikhususkan kepada si mayit supaya diringankan siksanya. Nah kita akhirnya terus kemudian apa? Itu tadi kan ya, tahlilan. Ada yang tidak dimulai dari hari pertama tapi dimulainya hari ketiga, kemudian 7, kemudian 40. Setelah 40 100, nyatus nggih, bar nyatus 1000, bar 1000 mendak sik apa nyewu sik? Mendak sik gitu, mendak, habis mendak 1000, habis 1000 hol. Nek hol mengki tahunan. Tahunan jenenge mawon hol to, nggih tahunan. Nah, jadi ini memang akhirnya kemudian tradisi yang diajarkan oleh ulama-ulama kita, kiai-kiai kita itu kan terus akhirnya ada 7 hari, 40 hari gitu. Terus kemudian 100 hari, setahun, 1000, terus kemudian haul. Tapi nggih niku yang perlu digatekne. Misalnya mayit itu kok mempunyai ahli waris, mempunyai yatim, maka yang harus dikedepankan dulu adalah melunasi hutang-hutang si mayit kalau seandainya mayit itu punya hutang. Biaya tajhiz atau perawatan mayit itu harus didahulukan. Nek pun beres,
Nggih, mengadakan tahlilan dengan memberikan sodako yang pahalanya dikirimkan untuk si mayit, itu baru boleh. Paham niki? Jadi ojo sampai kok terus kemudian menggunakan tahlilan niku ngangge duwite ahli waris sing durung dibagi. Niki ra kena. Paham nggih? Niki mboten kenging. Jadi kudu diselesaikan dulu, harus diselesaikan terlebih dahulu hal-hal yang berkaitan dengan mayit dan waris. Tukang ngeduke dibayar sik. Paham niki? Nggih. Bagiane yatim bagiane sik, utange mayit dibayarke dhisik, nembe terus tahlilan. Mula kan ngoten niku. Nek misale ada orang kemudian meninggal dunia, yang pertama kali harus dilakukan adalah tajhiz, ngurusi jenazah. Ojo sampai jenazah iki dinggurke. Soalnya nek jenazah niki termasuk wong apik niku pengin cepet-cepet pikantuk nikmati kubur. Ngoten. Ya. Jadi jangan terus kemudian ditunda-tunda. Tajhiz, setelah itu dihitung utangi. Utangi dihitung, nek duwe utang yo cepet ndang-ndang dilunasi. Nah, tradisi yang baik di masyarakat kita termasuknya adalah apa? Ketika mayit itu hendak diberangkatkan, kemudian ada sambutan atas nama sahibul musibah. Nggih, nyuwun ngapunten niki nggih mayit sinten ngoten nggih menawi nggadhahi hak Adam. Nah niku. Termasuk nyuwun persaksian dateng tiang-tiang ingkang rawuh. Mayit niki sae nggih, sae. Niku mengke terus diamini kali malaikat. Soalnya sing ngeten niki ternyata wonten hadise. Setunggal wekdal wonten mayit niku diusung nggih. Teng ngarsanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba Rasulullah itu berdiri, kemudian setelah itu mengatakan wajabat. Sahabat bingung, lah kok wajabat itu? Wajib napa maksudnya? Ya. Terus kemudian ditanya oleh sahabat, lah jenengan ini kok terus wajabat pripun? Maksudnya tiang niki apik. Ya. Sebab terus disaksikan oleh orang, kemudian Allah itu mempunyai malaikat, di mana malaikat juga ikut mempersaksikan dia itu sebagai mayit yang baik. Mula nek kula panjenengan sedaya nek menawi pas takziah, terus kemudian wonten sing ngumumke mayit niki sae nggih, ngomong sae, melas. Aja terus grundel. Sae nggih, diutang. Aja. Ya sing apik ngoten lho, wis mesake wong usaha gitu. Nek iso nek mayit gadhahi utang, nek sekirane utange mboten kathah niku nggih dilunasi. Aja 500 rupiah apa 500.000 kok terus digondeli mboten apik. Nggih. Ngoten nggih. Jadi ini tradisi baik, ini tradisi baik. Enggak apa-apa, itu tidak menyalahi. Jadi betung dino, petang puluh dino, ulama-ulama di sini ku malah li ziarah kubur niku mboten ming sekedhik, tapi selama 40 hari dan setiap malam itu bisa menghatamkan Al-Quran di kuburan itu. Wah ini gitu. Ini kan masya Allah. Jadi ziarah kubur itu mboten dilarang. Ya. Malah nih misalnya kula jenengan sedaya kagungan tiyang sepah kok sampun kapundhut. Nek iso aja sampai terus gak tahu blas ziarah. Nek misale mboten saged ziarah, nggih didongaake nalikane angger dalu utawa paling mboten itu seminggu sepindah malam Jumat. Paling ora. Nggih. Itu termasuk sebagai bentuk birrul walidain atau berbuat baik kepada orang tua. Sebab wonten hadis ingkang ngendikaaken nggih nek kula panjenengan sedaya niku birrul walidain kali tiyang sepah kula panjenengan sedaya niku insyaallah mengke anak-anak kula panjenengan sedaya bakal birrul walidain dateng kita.
Orang itu kalau melakukan perbuatan baik atau birrul walidain kepada orang tuanya, maka anak-anaknya besok akan berbuat baik kepada kita. Mula saiki didelok wae. Ini anak sampean nang glidik nakal. Iku kaya-kaya jenengan iki ora tapek taat marang wong tuwa. Lho saestu niku. Jadi aja nyalaki anak. Kudune introspeksi ning gone awake dhewe-dhewe. Kira-kira aku dhisik iki ngopo? Cok glidik. Jadi tidak hanya faktor pendidikan, tapi bahwa di situ ada yang namanya napa nggih? Penuaian amal ibadah kita langsung ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tapi sebaliknya kalau kita itu kemudian melihat anak kita baik, itu bisa jadi dulu kita juga berbuat baik kepada orang tua kita. Dan itu tidak bisa dibohongi. Karena setiap amal baik yang kita lakukan itu mesti dibalas oleh Allah Ta'ala. Sawang sule, setiap amal perbuatan kita yang jelek itu juga pasti dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mula ini ana bocah anake dhewe niki kok nakal niku aja nyalake anake, tapi deloken awakmu. Kira-kira dhisik iki tahu nakal ta ora? Gak ado-ado niku. Mula kudu ngati-ngati. Saniki kula panjenengan ingkang tasih kagungan tiyang sepah, niku nggih tumindak apike nggih kalih tindak tanduk kita kepada orang tua. Gitu. Kalau misalnya tidak ada orang tua sudah wafat, maka cara kita birrul walidain dengan mendoakan. Minimal ki di-Fatihai ngoten lho. Ya sing urip ya sing tesih sugeng di-Fatihai. Kangge bapak kula Al-Fatihah, kangge ibu kula Al-Fatihah. Ngeten nggih. Ini saestu, ini jadi cerminan itu. Jadi kalau kita ingin introspeksi diri kita, lihat anak kita. Anak dhewe iki kok ngopo? Nek elek, tingkah lakuke kok elek iki kaya-kayane ngene iku. Hadis ini kan barrukum li abaikum atau barru abaakum tabarrukum abnaukum. Barrukum abaakum tabarrukum abnaukum. Ya, nek kowe kok terus berbuat baik kepada orang tuamu, maka niscaya anak-anakmu juga akan berbuat baik kepada kalian. Ya. Sebab yang dominan membentuk anak itu kan orang tua. Nggih lho. Dominan yang membentuk anak itu orang tua. Sebab kalau pendidikan di luar itu kan hanya berapa jam, tapi setelah itu pulang, iku wis kabeh sing ngopeni wong tuwa. Nggih. Mulane niki sudah harus dimulai sejak sekarang bagaimana kita cara mendidik anak yang baik. Ini gak iso mulang dhewe ya diulangke ning wong liya. Niku tanggung jawabnya wong tua. Asal tanggung jawab anak itu kan mestinya kembalinya ke orang tua. Kalau orang tua nggak mampu maka disekolahke, dikon ngaji dan seterusnya. Dan wal maqalatu rabi'atu lan utawi maqala kang kaping 4 iku an Umar. Dipun riwayatake saking sahabat Umar radhiyallahu an. Nukilawis dan riwayatake ani Syekh Abdul Mu'ti saking Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi apa annan Nabiya sallallahu alaihi wasallam setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala matur sapa Kanjeng Nabi li Jibril maring malaikat Jibril alaihi salam sif nyifatono sapa sira Jibril li marang ingsun hasanati Umar ing pira-pira kebagusane Umar. Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu ketika pernah matur kepada malaikat Jibril. Jadi Kanjeng Nabi kali malaikat Jibril niki akrab. Soalnya malaikat Jibril lah malaikat yang menjadi wasitoh atau menjadi perantara disampaikannya wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini jenengan akrabi kali malaikat sinten, Pak? Diagrabi malaikat Israel nggih mboten purun nggih. Ya diagrabi malaikat Raqib lan Atid.
Malaikat raqib atid ini kan selalu ada di sisi kita untuk mencatat amal ibadah kita. Cuman dewe niki ya alhamdulillah ada cerita itu. Ada satu kitab judulnya Al-Fawaid Al-Mukhtara. Ketika menjelaskan tentang perkara tobat. Itu kalau orang kok melakukan perbuatan baik, itu langsung malaikat raqib itu nyatat. Pak Budi kok nolong tonggone. Tonggone butuh misale. Tonggone butuh paralon kok terus kula gadah paralon. Misale niku. Meskipun tidak jadi diberikan niki wis nyenengke tangga sik. Itu ganjaran niku. Niku malaikat raqib langsung catat. Apik nggih. Tapi nek ana wong kok melakukan kesalahan atau kemaksiatan, itu malaikat yang menulis amal tidak baik atau kemaksiatan itu dadak takon tenggene malaikat sing nulis keapian niku. Niki kira-kira ditulis sik mboten? Aja sik. Tunggu 6 jam. Nek sekirane ning gone sak jerone 6 jam iku gelem istighfar, aja ditulis. Tapi nek lewat saka 6 jam kok terus dhek maca istighfar, tulis. Gak maca istighfar tulis. Jadi tidak nunggu 6 jam. Tapi nek perbuatan baik tidak pakai nunggu, langsung ditulis oleh malaikat mencatat amal kebaikan. Tapi ketika orang melakukan perbuatan jelek, ketika malaikat tanya kepada malaikat raqib, "Afa aktubu?" La. Napa kula tulis langsung niki malaikat? Mboten. Mengki sik ditunggu 6 jam. Kira-kira istighfar tobat napa mboten? Nek mboten tobat tulis, nek tobat aja ditulis. Begitu. Ini malaikat raqib atid. Ning dhewe niki kadang ngilingi kadang-kadang. Kadang ngiling, kadang ora. Ya alhamdulillah. Cobi nek kula panjenengan sedaya mboten enten laline. Eling terus nek dhewe niki diawasi kali Allah taala. Napa jenengan sempat maem? Kaya ora sempat wedi kabeh arep turu wedi. Kok gegek engko turu mati. Nah. Nggih. Nun sewu nggih kula tak ngopi bareng nggih. Ngapunten niki. Nggih. Mengki kula tak nggawa kopi piyambak. Jenengan terus. Yakin kula tak nggawa kopi piyambak. Sif nyifatana sapa sira malaikat lima ka ingsun hasanati Umar ing pira-pira baguse atau kebaikane Sayyidina Umar. Faqala mongko ngendika sapa malaikat Jibril lau kanatil biharu lau menawa kanat ana apa al biharu pira-pira lautan iku midadan mangsi ngertos tinta wasyajarulan utawi wit iku aklaman pira-pira pena lama hasortu nyekti ora bisa ngitung sapa ingsun ha ing hasanati Umar. Malaikat Jibril beritahu saya kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an. Malaikat Jibril terus kemudian bilang, kalau saja laut itu adalah tinta, pepohonan itu adalah pena, maka saya tidak bisa menuliskan kebaikan-kebaikan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ini termasuk khalifah sing masyaallah nggih wingi pas Ramadan sampun kula critakaken niku. Terus Kanjeng Nabi matur, tanglet malih dateng malaikat Jibril. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, sif maringono sifat sapa sira Jibril limarang ingsun hasanati Abi Bakrin ing bira-bira kebagusane sahabat Abu Bakar. Kalau Abu Bakar bagaimana? Terus kemudian dijawab oleh malaikat Jibril, faqala Umaru hasanatun min hasanati Abi Bakrin. Sayyidina Umar itu satu kebaikan dibandingkan dari kebaikan-kebaikan yang dipunyai oleh sahabat Abu Bakar. Ngoten nggih unine nggih. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Umar utawi Sayyidina Umar iku hasanatun suwiji kebagusan min hasanati Abi Bakrin saking pira-pira kebagusane Abu Bakar. Manane sahabat Abu Bakar niku sahabat sing tumindak saene niku langkung tinimbang tumindak saenipun sahabat Umar bin Khattab. Bisa kita bayangkan ketika pertama kali Rasulullah itu menerima wahyu, ketika pertama kali Rasulullah SAW ada
dikejar-kejar oleh orang-orang kafir. Sahabat Abu Bakar iki ngancani. Le ngancani niku Kanjeng Nabi itu ngantos sareh mustakane wonten tenggene pupuhe sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar niku nutupi leng ngertos leng nggih. Leng niki bolongan. Pak Slamet gak ngerti leng sekali. Niku kula dadi kelingan duwe kanca kula iki nganyari GPS. GPS mobil. Di tele mobil ini kan digi petunjuk jalan. Rupane GPS-e antik. Jadi nek ana bolong iki GPS-e ngomong, "Awas leng." Meneh-meneh awas leng. Nesu ade. Awas su. Leng gitu. Jadi sahabat Abu Bakar itu sampai ganjel leng niku sing ana ulohe niku dicopot sahabat Abu Bakar. Menahan sakit beliau bagaimana supaya Rasulullah itu tidak sampai terbangun. Sampai kemudian sahabat Abu Bakar niku mulah nangis luweh niku netes tenggene pipihe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki ana wong kaya ngono saiki. Mangsaku ra ono. Ana wong kaya ngono wis masyaallah. Delok kancane susah melu bantu, malah sing ngono dioco-oco iki. Syukur kapukmu kapan. Mbak modar sisan. Iki gak elek, gak ada bisa iki ngoten. Wong sing apik niku sing kaya ngono kaya sahabat Abu Bakar. Makanya tidak heran kalau kemudian malaikat Jibril mengatakan bahwa satu kebaikan Umar itu tidak ada bandingannya dibandingkan dengan kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Ketika peristiwa Isra Mi'raj bisa kita bayangkan bagaimana orang-orang kafir Quraisy saat itu tidak satu pun ada yang membenarkan atau mempercayai Kanjeng Nabi, tapi sahabat Abu Bakar wong siji-sijine sing percaya ceritane Kanjeng Nabi. Malah sahabat Abu Bakar dawuh, nek menawa ana cerita yang lebih hebat dari ini, sayalah orang yang pertama percaya. Makanya kemudian dikatakan dengan As-Siddiq. Wong ini ku lemah lembut, Pak. Sahabat Abu Bakar lagi masing-masing sahabat itu memang mencirikan masing-masing sifat. Sahabat Abu Bakar itu dikenal lemah lembut nih. Sahabat Umar niku tegas wong. Mula nalikane ana wong macem-macem kali Kanjeng Nabi niku terus sahabat Umar matur dateng Rasulullah. Pejaina kok. Entengan niku, pejaina kok. Pejahi langsung niki. Mboten samengke sakniki. Tapi sahabat Umar selalu ditenangkan oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada suatu ketika peristiwa di mana Rasulullah SAW itu sampun duka saestu, sampai kemudian mengutus sahabat untuk membunuh orang itu. Wis duka temenan, wis gak iso ditahan. Nggih. Ngoten. Tapi sabar Kanjeng Nabi niku sabar. Izzud dunya utawi mulyane donya iku bil mali kelawan bondo. Wa izzul akhirati lan mulyane akhirat iku bisolihil a'mali kelawan apike pira-pira penggawean. Jenengan garek milih pundi? Bejo ning akhirat utawa bejo ning donya? Kira-kira niki. Omahe ning donya biasa-biasa tok mlebu surga, tapi dibanding kali omahe magrong-magrong tapi mlebu neraka. Kira-kira milih sing ndi? Jenengan ini kira-kira umurnya karek pira to? Mula jenengan mboten usah susah nalikane teng donya mboten bejo niku mboten usah susah. Omah niku mboten penting, Pak. Sing penting isine omah. Isine omah niku mboten terus ampun bayangke ana lemari sing pintune 13. Mboten. Isine omah iki wonge sing manggon niki lho. Omahe cilik tapi sing manggon wonge apik-apik. Bapake tukang deres Quran, ibune tukang deres Quran, anake dijak ngaji bener gelem. Wah niku hebat. Atine tentrem. Masih yo gak duwe duit ayem. Masih yo pas-pasan ayem. Tapi nek wonge sugih omahe magrong-magrong bojone angger-angger weanan. Macak tok. Tapi ning omah ra macake ning ngarep ning njaba misale ngoten iki kan nyusahke. Mula nek di bojo ra usah ayu-ayu temen. Nggih, fitnah. Sing lanang elek bojone ayu, fitnah.
angel niku mung dilirak-lirik tok wis ngakeni dosa. Mula. Jadi isinya rumah itu yang penting bukan rumahnya. Fungsinya kendaraan yang penting bukan kendaraannya. Nggih. Oma kamare 16. Misalnya. Tapi gak tahu dinggo. Lho mungkin dihisap lho Pak niku. Angel Pak tengah akhirat urusane. Omamu 16, omamu 16 no? Omamu kamare 16. Sing mbok nggo kuwi ming loro. Lah sing 14 mbok apake? Dihisap nggih. Kiai kula niku ngoten riyen. Dunia ini kan Masya Allah. Jadi dunia ini gak sampai penting. Asal kita sudah cukup, artinya jangan kemudian orientasi hidup kita itu selalu dunia ngoten lho. Eman-eman Pak wong boten suwe kok. Kula panjenengan saya ini kan boten suwe daten dunya. Tapi nek teng akhirat niku kan abadal abidin sak lawase gak ono akhire. Makanya kalau bisa ya orientasinya sudah berubah. Tidak lagi orientasi duniawiyah. Omah niku gak penting, sementing niku isine omah. Nggih. Ini jenengan duwe omah 16, kamare mboten napa-napa. Tapi ya dimanfaatke. Ya, tinggi napa kira-kira nek duwe kamar 16. Duwe pondok, ana bocah sing ngaji manggon teng ngriku. Lha niku manfaat jenenge. Nggih. Omahe kamare 16 dinggo tikus tok. Ngopeni tikus tapi ya. Nah niki. Nggih. Jadi kemuliaan dunia itu dengan harta benda. Wa izul akhiratilan kemuliaane akhirat iku bisa lihil amali kelawan apike biro-biro amal penggawean. Ayat tegese fala tataqwa. Ora dadi kuat apa umurud dunya biro-biro urusane dunya. Wala tasluhulan ora dadi apik apa umurud dunya illa kejaba bil amwali kelawan pira-pira bondo. Urusan duniawi itu tidak akan baik, tidak akan kuat kecuali dengan harta benda. Tapi juga apa wala tataqawwalan ora bisa dadi kuat apa umurul akhirati pira-pira urusan akhirat wala tasluhulan ora bisa dadi apik apa umurul akhirah illa kejaba bil amali kelawan biro-biro amal as-solihati kang apik. Ini artinya apa? Bahwa agama itu mencoba untuk menyelaraskan antara urusan duniawiyah dengan urusan akhirat. Donya niku nggih kecekel ya kena apik. Nek iso ya akhirate kecekel. Aja donya tok akhirate mboten kecekel. Wong kerja niku nek dienggo ngopeni anak bojo niku nggih wajib. Tapi kan mboten terus gak salat misalnya gak poso gitu, gak nggih mboten. Ada waktu-waktu di mana kita juga melakukan amaliyah-amaliyah yang hubungannya dengan akhirat. Paham nggih? Jadi kok misalnya gak sempat jamaah mboten napa-napa wong memang kerjane awan. Nggih napa? Misalnya gak sempat sholat jamaah ning musala, ya gak apa-apa memang kerjane awan kok. Golek kerja niku nggih wajib kok. Tokone bukake iki jam pinten paman jam 09.00 nggih. Jam 09.00 zuhur ya tetep buka. Ana teng Indonesia nek zuhur terus tutup ngono. Mboten ada. Akhirnya kan genenan. Ya gak apa-apa, mosok dadak mulih ning ngriki sik terus salat jamaah nggih mboten. Tapi nggih ampun tidak ada alasan. Tidak ada alasan akhirnya sing gak ono apa-apa terus ngomong aku sibuk. Ora lapo-lapo ning omah kok sibuk. Mboten. Jadi kudu seimbang antarane dunya kali akhirat. Niki kudu seimbang. Aja dunya tok. Nggih. Wal maqalatul khamisatu lan utawi maqala kang kaping 5 iku an Utsman saking Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Ini Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan iki kan wong sugih niki. Untane atusan. Tapi bloboh piyambake. Sayyidina Utsman niki loman. Nggih, Kanjeng Nabi nek butuh niku langsung. Umat Islam nek butuh dingge napa ngoten niku langsung untone dibarengi kali Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ini sahabat sing kaya-kaya.
Ini Sayyidina Abu Bakar, mboten. Sayyidina Umar napa malih. Sayyidina Umar niku kan ngantos ngati-ngatine niku nek ana urusan kok urusan pribadi ana wong teka nalikane Sayyidina Umar dados khalifah niku ditakoni. Iki urusan pribadi apa urusan negara iki? Urusan pribadi Umar, lampune dipateni. Dadi petengan. Lah kok ngoten? Lah iki sing bayar negara. Ana wong saiki. Ngel. Sayyidina Umar niku nek dalu keliling teng ngene rakyate. Nalikane ana ndelok salah sijine omah, di situ terus kemudian ada orang tua memasak. Sing dimasak niki janjane mboten beras, mboten gandum, tapi watu sing dimasak dingge nenangke bayine sing nangis, anake sing nangis. Sayyidina Umar ndelok ngoten niku terus langsung bali. Njukuk beras digotong dhewe. Digotongke kali pembantunya nggak mau dia. Ini karena tanggung jawab saya. Sayyidina Utsman sugih. Kaya raya Sayyidina Utsman ini. Tapi apa? Hatinya tidak tergantung dengan kekayaannya. Sugih tapi hatinya ora gumantung marang kekayaan. Sehingga enteng. Digawe enteng kabeh kali Sayyidina Utsman ini. Sampai-sampai beliau mengatakan demikian, hammud dunya zulmatun fil qalbi. Hammud dunya utawi angen-angen dunya iku zulmatan dadi pepeteng fil qalbi ing dalem ati. Kalau kita memikirkan urusan dunia, maka hati kita akan gelap. Soalnya wong niku piajane terus ndelok wong liyan. Wah, orang itu seperti ini, saya harus seperti itu. Wah, akhirnya gelap. Yang muncul adalah hatinya menjadi gelap. Nggih. Wahamul akhirat lan utawi angen-angen akhirat iku nurun dadi cahaya, dadi sinar fil qalbi ing dalem ati. Sebaliknya kalau kita banyak mengangan-angan urusan akhirat, maka hati kita akan menjadi tersinari dengan nur. Ya. Ayat tegese al hazanu utawi prihatin fil umuri ing dalem bira-bira perkara al muta'alliqati kang gumantung bidunya kelawan dunya soro mongko dadi apa al hazan iku muzliman perkara kang gawe peteng fil qalbi ing dalem ati. Jadi kita ini kalau untuk urusan dunia nggak usah lah terus kemudian dipikir mati-matian sampai urusannya kepikiran sampai ke gawa turu. Harus mikir sesuk mangan apa ya mangan sego kok mangan apa. Nggak usah dipikir. Nek dhewe niki yakin kali Allah taala nggih insyaallah wong genah rezeki dhewe niki sampun dipun jamin dening Allah taala. Nggih. Hayawan nek dipikir niku kan nggih napa nate terus kerja. Ana hayawan nglamar kerja ngono mboten enten. Tapi ya urip. Cerita sing apik niku sing diceritake cicak niku lho. Bola bali nek tak pikir-pikir niku pas niku nggih cerita niku. Nek rezeki niku sampun ditanggung dening Allah taala. Cicak niku kan mboten saged miber lho. Lah kenging napa kok saged nyekel nyamuk? Kuwi wae wis melet tok iki. Melet ngoten nyamuke kena. Padahal gak sing nyamuk kan iso nggih dah. Ya masalah itu iso miber tapi kok iso kecekel ambek cicak. Ming napa? Melat gune terus nyamuke kena. Lha niku kan gambaran wong sing qanaah marang rezekine Allah taala. Nek dipikir niku kaya-kaya gak mlebu akal. Nggih. Kabeh niki kan direzekine maring Allah taala ana semut niku maringi rezeki Allah. Sampai hewan-hewan sing kula panjenengan sing gak ono sing ngerti jenenge niku nggih ditanggung rezekine marang Allah taala. Sebab tengene Al-Qur'an sampun kasebat wa ma min dabatin illa wa 'alallahi rizquha. Gegremetan kabeh sing ana ning bumi niku kabeh rezekine dipun tanggung dening Allah Subhanahu wa taala. Wa ma min dabatin fil ardi illa wa 'alallahi rizquha. Ini gitu. Jadi nek wis ngeten pikirane niku ayem. Mula niku enten wong. Enten wali niku sugih. Terus ngeluh akhirnya ndonga marang Allah, ya Allah kula niki kok sugih niki kula khawatir mungkin terus mboten saged mikir akhirat.
Akhirnya ndonga kali Allah Taala. Kula pengen pokoknya pun lah mboten usah mikir, mboten usah kerja, pokoknya mangan cukup. Diijabah kali Allah Taala. Nopo? Akhirnya dipenjara, Pak. Penjara itu kan gak ada kerja tapi mangan terus loh. Jadi nek jenengan kok gak iso mangan gampang. Jaluk mlebu ning gone penjara, ditanggung lho. Mangan ping 3. Kula niku gak ada kanca kathah sing kerjane teng lapas niku. Teng lapas Pekalongan niku. Kula nggih sok-sok ngisi teng mriku. Lah niku ngoten. Nggih. Ketika saya tanya gimana ini yang di sini, wah niki nganten sing langganan, Pak. Langganan piye? Lah golek mangan ning jaba kangelan akhirnya nyolong mlebu penjara terus diwenehi mangan. Engko wis bebas nyolong meneh mlebu penjara diwenehi mangan. Lho seminggu niku mesti wonten daging, wonten ndok, wonten tahu, wonten tempe. Piye? Arep bareng-bareng mlebu penjara. Jadi gak ada kerja tapi iso mangan ping 3. Dan itu ternyata pernah dialami oleh aulia. Dulu para wali itu dulu pernah seperti itu. Supaya beliau ini bisa konsentrasi ibadah, nyuwun datang Allah Taala, ya Allah. Kula niki mbok pingin niku tumungkul kali urusan akhirat mboten ngangge kerja tapi mangan lancar. Diijabah kali Allah Taala. Ya wis. Akhirnya mlebu penjara untuk mangan ping 3. Nah ini gitu. Iki angel. Nggih. Hati kita tidak ta'aluk, hati kita tidak terhubung dengan dunia itu angel. Tapi sebenarnya tidak ada yang salah ketika kita itu memikirkan dunia. Tapi ojo sampai terus didadekno sing pokok. Jangan dijadikan yang pokok. Kan nonton tiga ojo lali. Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Kan nonton. Ngamal sing apik dienggo bekal akhirat iku kudu digolek. Tapi apa? Walatan sanasi baka minat dunya, aja sampai nglalekake bagianmu saka donya. Kanjeng Nabi niku nggih dagang, mboten kok terus meneng tok. Nggih ta? Wit Yuswa pinten dagang? Hah? Selangkung niku wis dagang. Terus ketemu kali Sayyidatuna Khadijah. Akhirnya krama Yuswa sekawan dosa. Ya itu kan. Dagang Kanjeng Nabi mengajarkan kita dagang. Dagangnya Kanjeng Nabi luar biasa. Ya jujur temenanan kok. Ditakoni iki regane pinten iki 1000 kulak tak dol 1500. Kira-kira dhewe adol iso ngono kuwi. Angel lah. Nek iso batine nggih 2 kali lipat. Dodol kacamata niku batine kathah. Nggih. Sedherek kula iki dodol kacamata. Kula niku kacamata ngeten iki mboten nate larang, Pak. Kula kacamata duwe 5, Pak. Regane 10.000-an. Wis regane 10.000 iki. Jadi kadang wingi kula ngeterke kula wingi ngeterke anak bojo kabeh niku kacamata nganggo BPJS terus ngetik. Berapa nambahnya? 900. Istri saya bilang enggak usah. Masa adiknya orang yang jual kacamata kok kapusan 900.000. Golek sing gratis. Akhirnya teng optek salah setunggale kacamata telu berapa? 50.000. Ya suwi wae 50.000. Di kacamata itu batine 200%. Lho saya setuju. Batine 200% ini. Nggih. Nah, saat ini pertanyaannya boleh tidak kita mengambil bati seperti itu? Ini para ulama khilaf. Wonten sing mengatakan tidak boleh lebih dari 1/3 modal. Karena memang tidak ada batasan secara pasti seberapa banyak orang jual itu memperoleh keuntungan. Pokoknya adol intung itu gak apa-apa. Tapi ada yang mengatakan disesuaikan dengan adat yang berlaku. Kono-kono adol misalnya batine 20.000 kok ono sing adol batine 100.000 lan iku gak oleh. Ada yang seperti itu. Dan makanya terus kemudian kita diajarkan oleh para ulama adanya doa gitu kan. Wala hazanu pun nggih. Allahumma la taj'alid dunya akbaru hammina wala mablagha ilmina. Allahumma Allah la taj'al mugi mboten dadosaken panjenengan
ampun dadosaken panjenengan ad-dunya ing dunya akbaru hammina ing luwih gedhe-gedhene cita-cita kita utawa keinginan kita, wala mablagha ilmina lan boten ing puncake ilmu kita. Wong nuntut ilmu niku nek orientasine dunya ya wis entuk kerjaan rampung. Tapi nek wong nuntut ilmu itu orientasine akhirat benten malih. Yang dikejar karena tidak hanya dunia tapi juga akhirat. Makanya Imam Syafi'i mengatakan man aroda ad-dunya fa alaihi bil ilmi wa man aroda al-akhirata fa alaihi bil ilmi wa man arodahuma fa alaihi bil ilmi. Pengen dunya ana ilmune, dagange ana ilmune, nukang niku ana ilmune. Gitu, kabeh-kabeh ana ilmune untuk urusan duniawiya. Akhirat juga harus ada ilmunya. Kalau orang ingin mendapatkan kedua-duanya dunia dan akhirat juga ada ilmunya. Jadi Allahumma la taj'alid dunya akbaru hammina wala mablagha ilmina. Wallahu a'lam bissawab. Monggo kita tutup sareng ganti waosan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inna nastaudiuka ma 'allamtana farduddu ilaina inda ihtiyajina ilaih. Kirang langkung nyuwun ngapunten. Allahumma fiqri aku min tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.